kebrutani kok ya. Bocilku pembledrong iki. Rambutnya putih ya. Ya maju ya. Iya toh maju toh, kancane ndi toh? Lek dijak toh. Sing juga aja kuwi-kuwi wae kok streamingnya eling kok. Nate kok kuwi wae rumah aku. Lho kowe sing jalur to. Ji. Enggak sih juga Ji. Dah. Piye to ki? Ya, Pin, joget rokoknya ditinggal, menak do celonyok lambene. yen popok ngunduk aku orang ngerti estare estok takono Mas Doto sing guyang sapi kuwi Mas Doto Mas Doto sing bagus bagus dhewe iya napa niku wonten bapak aturaken sugeng rawuh Bapak petugas keamanan Babin Kamtibmas Katrus Sugeng Pinara Pak Hartono saha Pak Hiha Cengker gading ukir
Nduk. Ya. Bapakmu kuwi to, Nduk, aku ora ngerti, Pak Doto ya ora ngerti. Kalau digawa Pak Muri mau goyang wedhus. Wedhusnya budi kan kabeh digoyang ning ngisor kono, Nduk. Ya. Teko Pak Muri, Nduk. Heeh. Pak Muri Sing duwe PT Perhutani. sing lagi pinter. Oh ngono ya. Napa mriku wonten papa rekeli papake limaran tasulamet Iha. beruke cengker gading ukir-ukiran. Ya, Nduk. Mulane ta mula kowe iki nang nggo popok, nggawa popok karo bro iki sing ati-ati. Popok mbok tinggal nurut-nurut. Lho, brokmu malah tiba sisan. Kalau ireng-ireng mlayu ngidul jebule kirik gondol brok. Gawanan. Udane kok angel men larang udan. Panase kok kaya ngene ya wis katon mancara suryane angin ciliran bong ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha yen awak golek yupan ora betah awan angin silir ora karuan katone wis larang udan tenanan kaya ngene Mas katon bentere sur yane sakrinane sawangine mung ngrasake panase kaya ini larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan tandur
Kuwi wis rong gending to? Rong gending sampe tok wis papat to?